Sugeng enjing Bapak saha Ibu, adik-adik sekalian. Shalom. Pawartos pasamuan Minggu 12 April 2020. Sedaya pradataning pasamuan GKJ ngento-ento ngaturaken agenging panuwun saha ngaturaken sugeng ing ibadah kagem sedaya warga jemaat ingkang nderek ibadah ing GKJ ngento-ento. Mugi sageta sesarengan kita ngraosaken berkahipun Gusti wonten ing ibadah ing enjing punika. Kagem sedaya warga ingkang betahaken peladosan saged menghubungi majelis utawi pradataning pasamuan utawi TU gereja. Peladosan pangibadah wonten ing enjing punika inggih namung setunggal mawon. Tabuh gangsal enjing kanthi ngagem bahasa Jawi ing samangke dipun ladosi dening Ibu Pendeta Pracayaning Tias SSI. Kalajengaken ing sakmangke sesarengan kita wonten ing Jawi sampun dipun cawisaken perjamuan kasih. Kagem sedaya kegiatan sekolah minggu dipun dadosaken setunggal ing ibadah ing enjing punika. Salajengipun inggih warta kagem jemaat ingkang ambal warsa inggih ingkang sepindah inggih punika Ibu Ngatijem saking wilayah barat, ingkang kaping kalih Bapak Sudiro saking wilayah ngento-ento, ingkang kaping 3 Bapak Daru Herjanu saking wilayah Nulisan, ingkang kaping sekawan anak Wahyu Kartika Sari saking wilayah Brangwetan, ingkang kaping gangsal inggih punika Ibu Cecilia Sartiem saking wilayah Nulisan, kaping gangsal Saudari Aprina nyon sewu, kaping 6 Saudari Aprina Widyastuti saking wilayah Barat, kaping 7 Ibu Cahyanti Sehtri Yatni saking wilayah Ngento-ento, kaping 8 inggih punika Bapak Tri Haryanto saking wilayah Jenggalan. Salajengipun Ibu Erna Wuryansari Supekti saking wilayah Brangwetan. Salajengipun Saudari Fitri Mulyani saking wilayah Ngento-ento. Salajengipun inggih punika Ibu Dwi Ambarwati saking wilayah Sidoarjo saha Bapak Nugroho Sigit Hendratno saking wilayah Sidoarjo. Sedaya pradataning pasamuan saha warga jemaat GKJ ngento-ento ngaturaken sugeng ambal warsa mugi tansah kaparingan yuswa ingkang kathah, senantiasa kaparingan kasarasan kabingan saha berkahipun Gusti tansah sumrambah wonten ing panjenengan sedaya. Gusti Yesus tansah berkahi. Amin. Salajengipun inggih punika jadwal pemahaman Alkitab wilayah. Jadwal pemahaman Alkitab wilayah ing wilayah Nulisan Senin 21 April tabuh 19 dalu wonten griyanipun Bapak Supriyono. Jenggalan saha wilayah barat menika Selasa 22 April tabuh 19 dalu griyanipun Bapak Mugiyo Kembangan. Sidoarjo Rabu 23 April tabuh 16 menika sonten nggih. Mapan wonten griyanipun Bapak Suwoto Jering. Salajengipun inggih punika Brangwetan Rabu 23 April tabuh 19 dalu griyanipun Ibu Mursiem. Ingkang pungkasan wilayah Ngento-ento Kamis
tanggal 21 April tabuh 19 dalu menika papan griyanipun Bapak Sumardi namung dipun ralat griyanipun Bapak Wakijo nggih. Bahan PA tema inggih punika imitatio Christi ingkang kapendhet saking bacaan Filipi kalih ayat ingkang kaping gangsal dumugi 11. Salajengipun informasi sistem penerimaan murid mahasiswa baru utawi SPMB tahun ajaran 2019-2026 nika ingkang sepindah inggih punika SMP Bob Kri Ngodian, ingkang kaping kalih SMP Bob Kri Gangsal Ngayogyakarta, kaping 3 SMP Pangudi Luhur Moyudan, kaping sekawan inggih punika Setikes Bethesda Yogyakarta, kaping gangsal Universitas Kristen Duta Wacana Yogyakarta. Kagem informasi ingkang sakjangkepipun saged kawaos wonten ing papan pengumuman gereja wonten ing ngajeng. Salajengipun inggih punika informasi lowongan pekerjaan. Kabetahaken menika jaler tenaga guru BK utawi menika jaler utawi estri kagem staf administrasi bagian keuangan SMP Bob Kri 3 Ngayogyakarta. Menika kagem informasinipun ingkang sakjangkepipun saged kawas ugi wonten ing papan pengumuman gereja. Kagem arta pisungsung saged kaserat wonten ing warta gereja selengkape menika saged kaserat utawi saged ugi ingkang sampun di-share wonten ing grup WhatsApp jemaat GKJ Ngentento. Mekaten pawartos pasamuan edisi Minggu 22 April 2000 selangkung sesarengan kita monggo lumebet wonten ing ibadah Minggu Paskah ingkang sepindah menika. Kita sesarangan lumebet wonten ing timbalan pangibadah. Duh nyawaku saoso puji marang Pangeran Yehuwa. Duh nyawaku saoso puji marang Pangeran Yehuwa. Panjenengane kang ngapura saakeh kaluputanmu, kang entas uripmu saka ing kubur, panjenengane kang unggul saka pati yaiku Gusti Allah ing jagat raya kang babar karahayon tumrap jagat. Winengku raos syukur kita pepuji ingkang kapendhet saking kitung pasamuan Jawi 258 pada setunggal dumugi sekawan. Gusti Yesus wus wungu. Bumi swarga abdi
Pasamaningkang kinasih pangibadah menika katindakaken wonten ing asmanipun Allah Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Amin. Sang Kristus satu Gusti, Sang Kristus sampun wungu. Panjenenganipun berkahi para sederek sedaya. Sanyata panjenenganipun sampun wungu. Sang Kristus ugi berkahi panjenengan. Pasamuan kagunganipun Gusti, punapa maknanipun Paskah tumrap panjenengan? Kula lan kita sedaya. Rerencaning pangibadah wiwit Rebo Abu dumugi dinten sakmangke ngengetaken kita wonten ing maknanipun Paskah. Paskah minangka wekdal ngengeti lan nuwuhaken raos kangen marang pangandikanipun Gusti lan ugi pakaryanipun. Ingkang kaping kalih, Paskah ugi minangka wekdal anggen kita murihaken nandhesaken kapitadosan saben pendherekipun Gusti Yesus. Bilih panjenenganipun sampun gesang lan wungu. Pasarean kothong dados bukti panjenenganipun boten makuwon ing antawisipun tiyang pejah. Lan Paskah ugi minangka wekdal murih babaring parta kabingahan bab patangan lan nekseni wungunipun Gusti Yesus. Ing minggu Paskah menika sumangga kita sowan marek panjenenganipun ing lebeting pandonga nyuwun pangapunten saha sih rahmatipun supados kita kewagan ngengeti pitados lan dados seksi wungunipun Sang Kristus. Kita ndedonga. Allah kasuwargan saestu ing wekdal menika kalau ngraosaken pakaryan paduka ingkang ageng awit paduka saestu wungu. Paduka sampun nilakaken Sang Paduka kangge nebus dosa-dosa kawula. Kubur ingkang sampun kosong, sampun kothong. Menika ugi dados bukti nyata bilih Paduka menika Allah wonten ing kapitadosan kawula. Sakathahing punapa ingkang kawula raosaken wonten ing Paskah menika mugi samsaya ngiyataken kawula bilih Paduka menika Sang Mesih, Paduka menika Allah ingkang sampun mlujengaken kawula. Awit pati Paduka dumugi wungu Paduka menika dados panguwas kangge kawula sami lan sakathahing dosa-dosa kawula sampun Paduka rembat wonten ing sih panguwas Paduka kemawon. Kalau nyuwun wonten ing asta Paduka doa Allah sedaya punapa ingkang kawula lampahi wonten ing panggesangan patintenan kawula. Sakathahing dosa-dosa kawula saestu kawula njak kemeteng ngarsa Paduka, Paduka tebihaken saking sedaya rupeta. Menggah kawula tetep saged tatah kiat ing satengah iman kapitadosan kawula. Amin. Swawi prakanca kidung pamuji, kidung pasaman Jawi 276 padha setunggalan kalih. Irang memuja
Sarehne panjenenganipun sampun wungu karahayun prapta tumrap panjenengan lan kula. Nampi sih rahmatipun Gusti Allah. Ingkang kabelet saking kalih Korinto gangsal ayatipun ingkang kaping gangsal welas. Lan Sang Kristus wis nglampahi seda kanggo wong kabeh supaya wong kang padha uripe ora lumati marang awake dhewe. Ora lumati marang awake dhewe maneh, nanging lumatio marang kang wis seda lan kang wis kawungokake marga saka wong-wong mau. Mekaten sih rahmatipun Gusti. Salam Paskah, Gusti sampun wungu. Puji Gusti, panjenenganipun sampun wungu. Salam Paskah kagem panjenengan. Salam Paskah katur para sederek sedaya. Salam Paskah tumrap kita sedaya. Kita pujiaken kidung kasanggaman kita kidung pasaman Jawi 158 padha setunggalan kalih ditansah padha bungao. Setelah hari Sabat lewat, menjelang menyingsingnya fajar pada hari pertama minggu itu, pergilah Maria Magdalena dan Maria yang lain menengok kubur itu. Sesampainya di sana, mereka melihat batu telah terguling dan terlihat cahaya yang menyilaukan dari malaikat. Lalu malaikat itu berkata, "Janganlah kamu takut, sebab aku tahu kamu mencari Yesus yang disalibkan itu. Ia tidak ada di sini, sebab ia telah bangkit, sama seperti yang telah dikatakan. Mari, lihatlah tempat dia berbaring." Aku telah melihat kuburnya, Simon. Kuburnya sudah terbuka. Tuhan kita tidak ada, Simon.
sudah malam pada hari pertama minggu itu. Berkumpullah murid-murid Yesus di suatu tempat dengan pintu-pintu yang terkunci, karena mereka takut kepada orang-orang Yahudi. Saudara-saudaraku semua, aku dengar kabar dari luar sana, Tuhan Yesus kita sudah bangkit. Kan? Siapa? Kemarin kita sudah menyaksikan bahwa Tuhan kita sudah Tapi di luar sana sudah banyak berita-berita tersebar seperti itu. Kemarin Hati-hati orangnya. jadi kita sudah cek di makamnya ada dua. Kapan kalian ke sana? Kita sudah cek di sana. Ini beneran. Kita lihat di kamar kasih. Jelas-jelas kemarin sudah disalib. iya. Kita lihat sendiri juga. Datanglah Yesus berdiri di tengah-tengah mereka dan berkata, Damai sejahtera bagi kamu. murid-murid bingung, tidak tahu siapa orang itu. Siapa kamu tidak kenal? Siapa ini? Lalu Yesus mengangkat tangannya, menunjukkan bekas lubang paku dan berkata sekali lagi, Damai sejahtera bagi kamu. Seperti Bapa telah mengutus aku, demikian juga sekarang aku mengutus kamu. Kami dari pemuda dan setelah minggu dikaji ngitung-ngitung mengucapkan
Kristus bangkit, Yesus bangkit. Dikatakan punika Paskah. Moga kita tetap pun wungu nalika paduka ugi ngutus kawula lan paduka ugi nilakaken gesang kawula wonten ing paduka. Paduka ugi berkahi abdi paduka ingkang badhe mbabaraken sabda pangandika paduka. Paduka ingkang paring kegiatan lan hikmat paduka. Awit paduka menika Allah ingkang maha kuwas. Abdi paduka ingkang kebak kekirangan menika paduka sagetaken ngantaraken punapa ingkang dados dawuh pangandika paduka supados gesang kawula saestu migunani tumrap sesami lan ugi saged dados sarana kangge kaluhuran asma paduka kemawon. Paduka tebahaken saking sedaya rubeda lan wonten ing minggu Raya Paskah menika kawula nyenyuwun lan tetungga wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Kita badhe sesarengan migatosaken punapa ingkang sinerat dening Injil Lukas 21 ayatipun 1 dumugi ingkang kaping 12. Kula badhe maosaken kangge kita sedaya saking kitab suci LAI terjemahan 1981. Bab wungune Gusti Yesus. Ananging bareng dina kapisan ing minggu iku ing wayah esuk umun-umun wong-wong wadon mau padha menyang ing pasarean karo nggawa angi-angi kang wis dicawisake. Watune tinemu wis kaglimpangake saka ing pasarean. Bareng padha lumebu layone Gusti Yesus ora ketemu. Nalika lagi padha ngadeg kalawan kuwur atine marga saka kaanan kang mangkono iku dumadakan ana priya loro kang padha jumeneng ing cedhake. Pangageme mancorong. Wong-wong mau padha wedi lan padha tumungkul. Nanging priya loro mau nuli padha ngendika mangkene. Ya gene dene kowe padha goleki kang gesang ana ing antarane wong mati. Panjenengane ora ana ing kene, wis wungu. Elinga marang apa kang wis kapangandikake marang kowe kabeh nalika isih ana ing tanah Galilea, yaiku yen putraning manungsa pinasti kaulungake marang tangane ing wong-wong dosa lan banjur kasalib sarta wungu ing telung dinane. Wong-wong wadon mau iya nuli kelingan marang pangandikane Gusti Yesus iku. Lan sakbaline saka ing pasarean banjur padha nyritakake iku kabeh marang sekabat 11 lan marang sedulur liyane kabeh. Dene wong-wong wadon mau yaiku Maryam saka Magdala lan Yohana sarta Maryam ibune Yakobus. Tuwin wong-wong wadon liyane kang padha bebarengan uga nyritani marang para rasul. Nanging tembung-tembunge iku dianggep ngayawara, padha ora ngandel marang wong-wong wadon iku. Ewasemono Petrus banjur ngadeg lan mangkat rerikatan menyang ing pasarean. Bareng nginguk manjero mung weruh ulese tok. Nuli lunga lan mikir-mikir apa to kira-kira sing mentas kelakon iku. Mekaten Injiling Yesus Kristus ingkang rayi nggih menika ingkang mirengaken lan nampi pangandikaipun Gusti lan dipun gatosaken. Haleluya. Sugeng Paskah Bapak Ibu anak-anak ingkang kinasih wonten ing ngarsanipun Gusti Yesus Kristus. Mugi Paskah ing wanci menika saestu ndadosaken kabingahan kita awit mboten Natal kemawon ingkang dados sarana anggen kita menika nampi sekawelasanipun Gusti, karahayanipun Gusti, ananging Paskah ugi mekaten. Lan wonten ing dinten Paskah ing wekdal menika kita
migatosaken saking Injil Lukas 21 ayat 1 dumugi ingkang kaping 12 kala wau bab ngengeti pitados lan dados seksinipun Gusti. Bapak Ibu nate mireng bab dimensia. Punapa menika dimensia? Inggih menika miturut WHO menika World Health Organisasi menika nedahaken bilih menika satunggalipun sindrom ingkang dipun tandai kalian penurunan kemampuan kognitif ingkang parah, ingatan, berpikir ugi bahasanipun dipun sebabaken kerusakan sel syaraf ugi otak. Kangge tetiang ingkang dimensia menika dos pundi? Nah, Bapak Ibu mengke saged tanglet kalian Pak Supriyono Bu Sisilia Sartiem. Nah, dos pundi to? Awit sederek kita kinasih menika Pak Supriyono kalian Bu Sisilia Sartiem menika ngrimat tiyang sepuh ingkang sampun dimensia. Ingatanipun menika, memorinipun menika sampun kirang kathah. Ananging wonten bagian ingkang menika tetep dados pepemut, tetep jadi ingatan dumugi wekdal sapunika. Kangge tiyang dimensia nggih. Menawi tiyang sepuhipun Bu Sisilia Sartiem menika utawi mara sepuhipun Pak Supriyono menika emutipun menika nalika tasih jaman rikala semanten, nalika tasih jaman perang dados asring Bapak menika nggih nyariosaken kawontenan perang nalika semanten. Kadang wonten tembakan menika nggih swantenipun menika kados dene tiyang ingkang nembak lan ugi sami tembakan menika. Dados sampun gumun menawi sak mangke mireng kaya ana kok swara bedhil, swara senapan iki kok ngendi. Menika menawi panjenengan sak mangke napa wonten ing griyanipun Bapak Supriyono kalian Ibu Sisilia Sartiem menika mbok menawi menika Bapak nembe nyariosaken kawontenan rikala jaman perang. Babakan-babakan ingkang dipun emut, memori-memori ingkang dipun tandasaken ing wekdal nalika tasih wonten ing gesangipun menika inggih namung bagian sekedhik. Malah kepara saged wekdal sak sampunipun gesang bebrayatan menika boten kemutan malih. Sinten menika Pak Supri, sinten menika Bu Sisilia Sartiem, menawi Bapak boten kemutan niku sinten to? Menawi boten dipun jlentrehaken sak mangke. Saged kepara ugi putra-putra sanesipun ugi kesupen. Menawi kita ngrimat tiyang ingkang ing sakawontenan dimensia menika mbetahaken kesabaran ingkang estu. Babagan menika Bapak Ibu ugi sedasipun dados pepemut tumrap kita nalika Paskah. Nalika Gusti Yesus sampun ngemutaken para sekabat, para penderekipun, ananging wonten wekdal awit kesupen babakan-babakan ingkang sampun dipun lampahi. Paskah Bapak Ibu sederek ugi anak-anak ingkang dipun tresnani Gusti menawi miturut Perjanjian Lama wonten inggih pangentasan 12 mliginipun ayat 13 dumugi ingkang kaping 11
menika dasipun kula waosaken wonten ing pangentasan 12 ayatipun 13 lan ugi 14. Lah getih iku dadiya tetengeran ana ing omah kang sira enggoni. Samangsa ingsun mirsani getih mau, tindak ingsun bakal nglangkungi. Temah ing antarane ira bakal ora ana wewelak kang bilaeni. Samangsa ingsun gebak marang tanah Mesir. Ana dene dina iku dadiya dina pangeling-eling tumrap sira. Padha sira dadekna riyaya sumaos marang Pangeran Yahweh turun tumurun. Padha riyayakna dadekna pranatan kanggo ing saklawase. Dados dinten Paskah rikala samanten menika nandhesaken kados pundi nalika Gusti Allah badhe ngebak tanah Mesir, bangsa Israel dipun suwun supados napa ngoreh-orehaken getihipun domba menika wonten ing sainggilipun pintu menika. Dados samangsa sak mangke Gusti Allah menika hendak wonten ing tanah Mesir kala wau menawi griyanipun tiang-tiang Israel wonten tandhanipun kala wau dipun langkungi, dilewati. Dados artosipun menika Paskah menika dilewati. Uwal saking napa kala wau bilahi. Lan menika kedah dados pranatan ingkang dipun riyayakaken turun temurun. Boten lajeng nedahaken kados pundi dinten menika kemawon boten. Ananging rikala bangsa Israel medal saking tanah Mesir lan menika dipun tandai kala wau dengan darah domba yang kemudian dioreh-orehkan wonten ing di atas pintu rumah mereka masing-masing. Dan kemudian ketika Tuhan Allah lewat saat melihat ada tanda itu, maka rumah itu dan seisinya tidak menerima penghukuman. Lan wonten ing babakan menika kita ugi kaimutaken bilih menika kedah dados pranatan riyaya ingkang kedah dipun riyayakaken, dipun hemut-hemut lan ugi dipun gatosaken estu turun tumurun. Boten namung rikala jaman Israel ananging dumugi wekdal menika wonten ing prajanjian anyar, di perjanjian baru kala wau kaimutaken kados pundi bab wungunipun Gusti Yesus Kristus saking pati awit nggih ngluaraken dosa-dosa manungsa, awit nebus dosa-dosanipun manungsa, darah perjanjianipun Sang Kristus. Boten malih darah domba ananging dipun gentos kalian pangorbananipun Gusti Yesus Kristus. Ang kados pundi anggen kita saged ngengeti pitados lan dados seksinipun Gusti. Kalau mau kita sampun ningali kados pundi para kaneman ugi anak-anak kita nedahaken Yesus bangkit, Kristus bangkit. Babagan menika dipun terangaken wonten ing Injil Lukas supados kados pundi pentingipun ngemut-emut, pentingipun ngengeti menika boten gampil. Menika betahaken usaha ingkang kathah. Cobi Bapak Ibu sak mangke tanglet kalian Pak Supri kalian Ibu Cecilia Sartiem menika.
nalika wawan rembak kalian tiyang sepuh, nalika mireng punapa ingkang dados cariyosipun Bapak, boten gampil ngemutaken malih bilih menika pun taun 2020 ingkang kacerosaken punika sampun berpuluh-puluh tahun kapungkur ngemutaken malih boten dados bab ingkang gampil. Kita sisah anggene kita saged nyambung malih nalika nyariosaken kawontenan sapunika boten kawontenan kados rikala ingkang dipun emut yang diingat oleh bapakipun Ibu Cecilia Sarti menika. Pramila Bapak Ibu sedherek ugi anak-anak yang dipun tresnani Gusti, Injil Lukas menika ngajak kita kados pundi ngengeti, kados pundi saha saged pitados lan dados seksinipun Gusti punika. Emut utawi ngengeti babakan kados pundi saderengipun Gusti Yesus ngelampahi kasangsaran. Kados pundi Gusti Yesus sampun paring pitedah pesan dhateng para murid, ananging para murid kasunyatan sami boten emut. Malah kepara-para imam kala wau dipun tedahaken wonten ing waosan Injil kita ingkang malah ngemutaken babakan wungunipun Gusti. Ayat ingkang kaping dipun tedahaken ing mriki inggih menika wonten ing ayat 6. Panjenengane ora ana ing kene wis wungu, elinga marang apa kang wis kapangandikaake marang kowe kabeh nalika isih ana ing tanah Galilea, yaiku yen putraning manungsa binasti kaulungake marang tangane ing wong-wong dosa lan banjur kasalib sarta wungu ing 3 dinane. Pramila para imam lajeng nyuwun wonten ing Pontius Pilatus supados napa? Supados kuburipun Gusti Yesus menika dipun jagi. Para imam ingkang sampun malah ngemutaken babakan wungunipun Sang Kristus menika. Para murid sampun boten kemutan malih. Kados pundi nalika Gusti Yesus nedahaken bab wungunipun kala wau. Awit para imam kasunyatan was kuatos menawi kalampahan estu punapa ingkang sampun dipun pangandikaken Gusti Yesus Kristus menika, lak mangke sakmangke ugi dados reribut ingkang boten gampil dipun redam. Pasamun ingkang dipun tresnani dening Gusti, king punapa kok para murid, para sekabatipun Gusti Yesus Kristus ingkang sampun nampi pangandikanipun Gusti, ingkang sampun nampi pesanipun Gusti Yesus Kristus, bilih nalika Gusti Yesus sangsara sinalib sakmangke dumugi pati saged wungu malih. Kasunyatan para murid sekabatipun Gusti Yesus boten emut babakan menika, awit nggih wonten bagian ing gesangipun menika bab ingkang asring kita perang menika traumatik. Manungsa menika kasunyatan Bapak Ibu sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, wonten memori ingkang menika boten gampil dipun supekaken menika inggih nalika nandang babakan-babakan ingkang traumatik atau bagian-bagian ingkang gegirisi, bagian-bagian ingkang menika
nyisahaken bagian-bagian ingkang dados pepemut ing sak tengah memorinipun. Menika kasunyatan malah boten gampil kesupen, akan teringat senantiasa ing bagian-bagian punika. Pramila nggih sami kados dene para murid menika nalika ngemuti kados pundi kasangsaranipun Gusti Yesus Kristus ing sak tengahipun kados pundi para murid menika di tengah-tengah ketakutanipun ugi. Nalika Gusti Yesus sampun kacepeng dipun salib seda ing sak tengah kawontenan para murid ugi di tengah-tengah rasa ketakutan menawi para murid ugi badhe dipun cepeng dene tiang-tiang Yahudi rikala semanten, dening prajurit-prajurit Romawi. Menika ndadosaken para murid para sekabatipun Gusti menika wonten traumat. Menika ugi babagan ingkang asring karaosaken lan kalampahan ing saben tetiyang wonten ing jagat punika. Sisah ngicali babakan-babakan ingkang awrat, ingkang sisah, menapa malih ingkang gegirisi manah kita menika, ingkang kita lampahi piyambak. Awit menika mempengaruhi sistem pusat otak kita ingkang ngatur bagian emosional kita. Dampakipun nggih kala wau wonten memori, kenangan-kenangan ingkang sedih gegirisi kala wau boten gampil dipun supekaken. Nalika para sekabat ing sakiwontenganipun Gusti Yesus Kristus dados kesupen janjinipun Gusti Yesus kala wau, dasipun kita kaemutaken kados pundi para pawestri Petrus lan sanes-sanesipun kedah dipun emutaken dening malaikatipun Gusti. Menawi wonten ing Lukas kala wau dipun tedahaken wonten ing mriki wonten priya kalih ingkang pangagemipun mencorong. Dados para wanita, para pawestri kala wau kedah dipun emutaken supados emut malih, enget malih pangandikanipun Gusti rikala tasih sesarengan kalian para murid lan para pendherekipun Gusti. Bapak Ibu Gusti saged ningali babakan menika wonten ing para rasul sedasa ayatipun 3 sekawan dumugi kawan dosa 3. Kados pundi pengalaman Petrus rikala semanten. Kados pundi Petrus ugi lajeng saged gumregah malih lan kados pundi Petrus ugi kados dene kaemutaken malih babakan punapa ingkang sampun dipun pangandikaken dening Gusti wonten ing Petrus. Petrus kemutan lajeng tanpa wigah-wigih malih melajeng paring dukungan semangat nedahaken bilih Gusti ingkang sampun wungu, Gusti ingkang estu nedahaken kados pundi pakaryan-pakaryan ingkang ageng ing sak tengah para pendherekipun kala wau. Kita ugi ingkang sampun pitados wonten ing Gusti Yesus Kristus, kita kaajak ugi kados pundi ngingeti kados pundi dados seksinipun Gusti Yesus Kristus. Kita kaparingan wekdal, kita kaparingan wewengan
bilih Paskah kita sampun tinimbalan dados saksi-saksi sekatresnanipun Gusti. Ingkang tresnani, ingkang sampun ngangkat kita, ingkang sampun nebus dosa-dosa kita. Gusti ingkang ugi nyataken kita saking kasisahan kasedihan dumugi dados kabingahan. Nyewahi manah ingkang sedih wonten ing pangajeng-ajeng ingkang estu. Saben kita ingkang sampun pitados bab wungunipun Gusti Yesus Kristus ampun ngantos semplah saha ajrih kangge paring paseksi bab wungunipun Gusti. Bilih Gusti menika saestu Allah. Kabingahan dinten menika sumangga kita estoaken punapa ingkang dados dawuh pangandikanipun Gusti, kita wartosaken wonten ing gesang sesarengan sugeng Paskah. Gusti berkahi kita sami. Wektaning kangge kita. Sebab kita lupa wonten ing pantungo syafaat kita. Allah ingkang sampun nedahaken kados pundi kawula ingkang estu nampi sekawelasan patuko, nampi berkah patuko. Raos pingah ingkang sampun dados pawartos tumrap kawula sami. Bilih paduka ingkang sampun wungu, paduka ingkang sampun menang saking pati, paduka ingkang ugi nandhesaken. Bilih paduka menika Allah ingkang maha kuwaos. Mboten namung wonten ing gesang anang ugi wonten ing pati. Matur nuwun do Allah menawi dinten menika riyaya Paskah kalih selawe menika paduka sampun ngemutaken kawula sami kados pundi kawula ngengeti, kados pundi ing satengah kapitadosan ing kawula saged dados seksi-seksi paduka. Paduka kiyataken kawula sami warganing pasamuan GKJ ngento-ento ing satengah kawontenan kawula setunggal mbaka setunggal mekaten ugi ing satengah babagan lampah gesang kawula menawi wonten babagan-babagan ingkang traumatis wonten ing gesang kawula. Kawula kaimutaken malih bilih paduka menika ingkang paring pitulungan tumrap kawula, bilih paduka menika ingkang boten negakaken kawula lan paduka ugi ingkang paring daya kekiyatan tumrap kawula. Niki dipun kalau saestu nyuwun wonten ngarsa paduka ing satengah karingkihan kawula, ing satengah karingkihan ugi sedhek-sedhek kawula ingkang secara jasmanen nandang sakit, nandang kasisahan, karibetan, supados kalau sakit saestu
migatosaken gesang kawula lan kala saged estu nyuwun wonten ing paduka kegiatan namung saking paduka kemawon. Paduka berkahi kawula sami pasamuan kagungan paduka boten namung wonten ing GKJ ento-ento menika ananging wonten sedaya tlatah wonten ing pundi kemawon nalika kawula wonten ing riyaya Paskah. Paduka ingkang paring manah ingkang estu bilih kawula menika ingkang sampun nampi kawilujengan sejati supados kala saged nyepengi kala wau kanthi manah ingkang estu ugi. Paduka tebihaken saking sedaya rubeda bebaya supados kala saged saestu nyariosaken martosaken wungu paduka lan menika ugi nedahaken bilih kawula ingkang pitados wonten paduka menika sinaosa mboten gampil anggen kawula martosaken dados seksi paduka kala wau ananging sekawirahan paduka kalau pitados nyagetaken kawula sami mboten namung babakan-babakan prastawa-prastawa ingkang ndadosaken kawula sisah ananging kados pundi kawula ki saged tansah emut kabingahan karahayon katentreman awit wungu paduka punika kalau pasrahaken gesang kawula sawetahipun pasamuan-pasamuan wonten ing sedaya papan mekaten ki bangsa lan negari kawula Indonesia supados kawula saestu saged ngraosaken riyaya Paskah menika wonten ing gesang kawula sami wonten ing pasamuan-pasamuan ugi wonten ing sedaya kawontenanipun piyambak-piyambak nikinipun wonten ing bangsa lan negari Indonesia. Supados kawula saestu saged dados umat paduka ingkang nilaaken bahagian Paskah menika kanthi kabingahan saking paduka kemawon. Matur nuwun doalah kalau nang masrahaken sedaya lampah gesang kawula wit anak-anak dumugi ingkang paring dewasa ugi ingkang sampun nadya yuswa supados gesang menika dadosaken kabingahan tumrap kawula sami nalika paduka sampun nilaaken gesang paduka pati paduka pakaryan paduka wungu paduka dumugi sak mangke mengkerat paduka wonten ing kraton swarga. Kalau pasrahaken sedaya lampah gesang kawula menika mungkin dadosaken pareng paduka wonten ing sak tengah punapa ingkang paduka kersakaken. Kawula nyuwun lan tetunggal wonten asmanipun Sang Rama Sang Putra ugi Sang Roh Suci ingkang sampun nunggilaken kawula sami. Inggih paduka ngapunten sedaya dosa-dosa kawula wonten ing dinten punika. Pandonga menika kala suwun wonten ing asma paduka. Matur nuwun doalah. Amin. Bapak Ibu ingkang dipun tresnani dening Gusti, monggo kita jumeneng kita mlebet wonten ing pangaken pitados rasuli. Sesarengan umatipun Gusti ing wekdal kapengker, wekdal samangke lan ing mangsa ngajeng kanthi ngengeti karahayon sih rahmatipun Gusti Yesus Kristus. Kita pratelakaken kapitadosan kita kanthi ngucapaken syahadat kalih welas. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula. Ingkang kabobotake dening Roh Suci miya saking prawan Maryam.
ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasiraken tumedhak dhateng ing teleng palimengan ing tigang dintenipun malih saking antosipun tiyang pejah lajeng sumengga dhateng ing swarga pinar wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku nggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasaman gesang setunggal ingkang suci sarta radin inggih patilanipun para suci. Punapa dene pangmeting dosa, tainipun raga sarta gesang langgeng. Bapak Ibu ingkang kinasih, perlu katuran uninga bilih mangke Bapak Ibu sasampunipun ngaturaken pisungsung kalebetaken wonten ing kantong aksi puasa prapaskah mangke Bapak Ibu lajeng tindak ngajeng mangke katuran wonten ing meja ingkang sampun dipun samektakaken. Semoga kita ngaturaken pisungsung cinaning syukur kita pangantinipun Gusti ingkang dados tetales anggen kita ngaturaken pisungsung kapethik saking Roma 11 ayat 36. Awit dene anane samubarang kabeh iku saka ing panjenengane. Lan marga dening panjenengane sarta lumadi marang panjenengane. Kamulyan kagema ing panjenengane salawas-lawase. Sinarengan kanthi keping kidung nomor 26 padha setunggal lan sak cekapipun pinuji Gusti. Pinuji Gusti
Monggo kita sami tetunggu. Gusti Allah ingkang dados sumbering gesang kawula. Paduka Allah ingkang tansah kawula sembah rinten lan dalu. Atur panuwun wonten ngarsa paduka Gusti. Pisungsung yang sampun kawula kempalaken. Gusti tansah paring berkah ingkang supados pisungsung menika ndadosaken kangge sarana kangge pasamuan kikaji nginto-ento. Kepareng ugi kawula tansah masrahaken pisung gesang kawula sawetahipun wonten ing ngarsa paduka lan saestu kawula ngaturaken dening paduka sampun kepareng mitulungi kawula lumantar Sang Kristus ingkang sampun seda sinalip lan wungu malih. Minangka kangge pratandha janji paduka saestu sampun kababar. Njing ngluwari saking dosaning manungsa ingkang pitados dhumateng paduka. Kepareng Gusti samangke kalau badhe suwang-suwangan wangsul tumuju wonten griya klau piyambak kepareng paduka tansah nuntun lampah kawula. Paduka tebihaken sepinten rubeda ingkang badhe ngalang-alangi sangajeng kawula. Sehingga kula tansah pinanggih dhumateng keluarga tansah kanthi katentreman awit saking berkah paduka kemawon. Lan pandonga wekdal menika kawula badhe mungkasi kanthi kawula ndedonga ingkang sampun paduka wucalaken dumateng kawula sami donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken. Kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kelepatan kawula, kados dene kawula nggih ngapunten ing tetiang ingkang kelepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katantukaken dhateng pangudha, nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton, sawisesa tuwin kamulyan sak lami-laminipun. Amin. Bapak Ibu sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, samangke saderengipun sami kundur, samangke kita sami sesarengan perjamuan kasih wonten ing ngajeng gedung gereja menika. Semua kita dados peseksine wungunipun Gusti. Sampun ngantos mangu-mangu lan sampun ngantos ajri. Dados seksi wungunipun Sang Kristus kanthi sika bingahing manah. Kawula badhe gesang kanthi daya wunguning Gusti. Ingsun iki Yewah wis nimbali sira supaya ngundangake kaslametan. Wis ngasta tanganira. Ingsun wis ndapuk sira lan marangaken sira dadi prajanjian tumrap umat manungsa. Dadi pepadang tumrap para bangsa. Kawula badhe mbagikaken dayaning gesang kawula tumrap jagat. Gusti sampun wungguh, kidung pasaman Jawi 250 gangsal kita kidungaken. Gusti
Pasa menika dipun tresnani Gusti dados seksi ing satengahing jagat ingkang idam-idamaken sih kanugrahaning Gusti Allah. Dados patuladan ing salebeting kapitadosan pangajeng-ajeng lan katresnan. Tansah budidaya anggen panjenengan dados talanging berkah tumrap sesami manungsa lan ugi tumrap sedaya titahipun Gusti Allah. Kados ini berkahing Gusti ingkang kaparingaken dhateng panjenengan. Nampi berkahipun Gusti. Kuwaos sungunipun Sang Kristus nuwuhaken dayaning kapitadosan panjenengan. Sesustianing Gusti Allah ingkang nangekaken nuwuhaken kekandelan anggen panjenengan tansah budidaya nikseni panjenenganipun. Patuladan katresnan ingkang kakumandangaken Gusti Yesus ing kajeng salib dadosaken gesang panjenengan winengku ing katresnan tumrap pagesangan. Sang Roh Suci maringa daya gesang ingkang dayani panjenengan ngewahi sawetahing gesang cunduk kaliyan daya wungunipun Sang Kristus. Amin.